nampa aku semula atur. Iya. Iya Yai Werkudara piye? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka dadi pangayoman lan dadi kusire para pendho. Nanging Kresna kakangku kuwi uga ratu sing linuwih. Ratu ingkang waskita. Bebasan ngerti sadurunge winarah. Mula kake wah dawuhna pabilange Jamus Kalimasada kuwi kepiye? Lan Kresna kakangku uga darbe kaca waisan. Wah, kaki dibrisani ana ngendi langit Jamus Kalimasada? Ya Werkudara ya. Sejatinipun kakang ya wis ngungak ana ing kaca waisan munggah. Ilang Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mangkono kaki kondo. Wah, saiki Jamus ana ngendi? Werkudara, piye? Bareng pun kakang ngungak ana kaca paesan, Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca. Nanging ilang. Ilang merga didusta dicolong dening Duratmaka Werkudara. Kaki atri sang kapirangu yanggul kinempet kampet. Dosang ratnaning bawana ya kita kang walang ati ya kita kang ana sing tias ya gitu kang udu kering pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Ya pancen mangkono Yai dicolong. Wah, sing nyolong sapa? Kaki paringa dawuh sing nyolong Jamus Kalimasada kuwi sapa? Werkudara, piye? Pun Kakang tak takon dhisik. Umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung. Wah, manut perdata aku apa manut carane Werkudara? Yen nganggo carane Werkudara, umpama paling iso tak cekel. Wah, mestine banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur ta hukum pati kuwi? Dasarmu apa Werkudara? Yo, merga ani nyolong Jamus Kalimasada. Moko ilange Jamus kuwi sing wis njalari negara ngamarta ketaman pagebluk. Temake para kawula kang padha nandang lara. Tegese maling wis gawe lara lan tumrap Werkudara. Wah, ora mawas. Mbuh maling kuwi mau sapa? Utang lara nyaur lara, utang pati nyaur pati. Kuwi tenan Werkudara lahir batin. Lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang. Wis ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedene Nayaka Praja ngamarta tetep tak hukum mati. Nanging umpama malinge kuwi jebul isih kaluwargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe, apa ya kowe tegel ngukum mati Werkudara? Tetep tak hukum mati. Kresna kakangku piye? Lakune hukum negara ngamarta kuwi nenggoni tembung sama beda dana denda tegese ora mbau kapine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe
Yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe. Mesti ya kudu tak hukum mati. Wah, Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara, Piye? apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula kang padha ngantos ibu? Lan ana ngarepe Nalendra ingkang nedeng Siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra Werkudara. Werkudara kuwi nggone wong jujur. Wah, lan tetep nglungguhi berbudi balaksana. Tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek nganti Werkudara cidra, tetel derajat pangkatku. Ya, pun Kakang uga melu nekseni. Yen ngono, maling iki mengko umpama kecekel bapak hukuman tak pasrahke Werkudara. Ya nganggo hukum carane Werkudara. Piye, sagu apa ora? Ya. Wah, sagu. Ora rasa kesuwen malinge sapa? Nggih, Kuku Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan. Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus kalih Masada. Senadyan Arjuna inggih mekaten umpami dirat moko menika jebul tasih kaluwarga. Kepara menika malah anak kula. Kula inggih badhe tegel. Ya. Arjuna ya. Pun Kakang nekseni sing dadi aturmu, Kuku Prabu. Menawi ngaten lajeng sinten ingkang nyidra Yai Punta nun sewu. Paripaksa kula kedah walaka bilih ingkang nyidra Jamus kalih Masada menika jebul Abimanyu. Kuku Prabu. Sinamber gelap. Wah, bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong Jamus kalih Masada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu dawuh kuwi? Mengko gegek lehmu nyawang ana kaca paisan kleru. Werkudara, kaca paisan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun Kakang iki ya waskita Yai. Dadi ora bakal kleru panyawangku. Nanging kok kaya ora ketemu ngakal. Wah, mengko gegek kleru kaca spion. Ya ora mungkin to Werkudara. Montor kowe ora ana spione kok Werkudara. Wah, mengko gegek kleru HP. Ora. Kaya ora ketemu ngakal. Wah, Abimanyu anakku kuwi bocah sing utama bebudene, ora nate tumindak ala, tansah njunjung derajate wong tuwa, lan gedhe lelabuhane tumrap negara. Kok ngono iki kepiye? Werkudara, nadyan mengkono Abimanyu kaya isih kesandangan badan wadak lan kulit daging, tegese ora bisa wales koino lali salah lan apes. Kala mangsane ya kedunungan murka ilmu Yai. Sak becik-becike wong iki mesti ana alane. Sak ala-alane wong iki ya mesti ana apihe uga. Dadi lumrah yen Abimanyu banjur gelem tumindak kang kaya mangkono mau. Wah, Jlamrong, lemu mulang anakmu iki piye? Wah, anakmu Abimanyu saiki dadi maling. Kuku Prabu, kula kapejauna kemawon. Kula sampun boten pantes gesang wonten Madyapada. Sampun sisip anggen kula entah dhateng anak kula piyambak. Monggo Kuku Prabu,
Lah turu ngono sepater mejahipun Arjuna kuku Prabu Werkudara. Werkudara, Piye? kok kowe isih nang kono iki kepiye? Wah, bingung. Aku bingung. Aku isih durung percaya yen malinge kuwi Abimanyu aku kudu kepiye. Wah, aku arep tok dawuh apa lho. Aku ki ora dawuh. Nanging Kresna iki ngugemi ucapanmu. Lan aku mau pasrah karo Yai Sena umpama malinge kecekel bab paukuman nganggo carane hukum Werkudara kowe ya wis aguh. Mongko saiki wis genah malinge kuwi Abimanyu. Mangkat apa ora? Wah, Aja waweh-waweh lho. Nek saguh ya saguh. Nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara. Abimanyu kudu dihukum mati nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyane Werkudara. Malah ora mung Nyai Sena, Arjuna ya ngono. Anakmu wis kaluputan gedhe. Anake dadi maling kok wong tuane mung meneng wae ora gelem ngajar. wah, jlamprong mangkat. Persasat sampun pepes bayu kang tapis. Inggih awit dawuh paduka. Bilih icalipun Kyai Jimat Pustaka Jambus Kalimasada dipun cidra kaliyan yuga kula pun Abimanyu. Nggih, Yai nggih. Kula mboten maiben dhateng ingkang paduka rasaken nanging iki kados pundi malih kasunyatanipun? Panjenengan kados mekaten. Sampun kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon, malah samangke ingkang Raka Ndarawati nyuwun pamit Yai. Badhe ngawat-awati lan budidaya mrih pajaring lelaman menika inggih. Kasinggihan kula pasrah dhateng Kuku Prabu inggih Yai inggih. Nyuwun pamit madal pasilan inggih sembah kula muring jingkar paduka Kuku Prabu Ndarawati. Oh
njuk atur wonten ngersanipun Kowe Prabu. Mbok bilih lepat diagung mangke sampun jenguk Kowe Prabu. Yai kembar kepiye? Kula suwun kanthi saestu Kowe Prabu sampun ngantos kalajeng anggenipun nandhang Sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi sarana lomba krana tumrap kula leres lan botenipun menika dereng kantenan Kowe Prabu. Yai. Kok kaya prayoga ingkang dadi aturira? Yang mangkono bodolna pasewaken pun Kakang sedya kundur kedaton. Yang banjur manjing Datulaya lan munggah ana ing sanggar palanggatan. Nyun pitedah ana ngresani Hyang Agung. Mrih pajaring lelakoning ingkang disuwun muga sesantine tansah manggih mulya. Pancasila
anak ya. Ya, Mak. Wis puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang dene bengi iki awake dhewe sowan Sowan ana ngendi? iki sowan ana Dusun Kalipakel, Kelurahan Donotirta, Kecamatan Krerek. Iya. Ki pisan iki mbiyen tau nusul wayangan mrene. Iya. Ning biyen aku wis lali suwe. Oh. Acarane bengi iki ya kuwi Apa mak acarane? acarane ya kuwi acara bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun Kalipakel. Iya. Kok iso tekan kene? Wah, bose malam ini sing ngendang bose. Iya. Dadi nek kira-kira mengko nek gawe irama kebanteren le menggeh-menggeh karo nyawang bose. Njaluk tambah. Iya. Kaya sing ngempul mau. Oh. Wis melet-melet e. Iya. Karang yo iramane ora umum bantere. Ha iya. Ngono. Kok le melet-melet karo nyawang aku, ayo nyawang sing ngendang. Iya. Kae iki pokoke isine meng jos, meng oke. Wis. Ya ngaturake panuwun kagem para sedaya sederek ingkang wonten ing Kalipakel mriki dene sampun pitates dhateng cangik kula nggih nyuwun pangapunten mbok menawi tesih kathah lepatipun tesih kathah kirangipun nggih karangge tasih dalam taraf pembelajaran. Iya isih karo sinau. Lah iya karo sinau bareng. Oh, kok bingung ketoke kowe, Mak? Bingung aku wingi ditelepon karo bose Mas Wahyu kuwi kok tak tuliske nggo lembukan. Lah iki ngono apa-apa ki? Tak tuliske, tak printke, engko tak ketike ya. Aku ya oke Mas, siap, terima kasih. Tiwas aku wis ninggal buku ijo. Buku ijo ki apa? Buku tulisan ra cetha kuwi nggon aku kok. Jebul tekan kene kok durung dikirimi aku batinku kok. Tak goleki ning nggon ngarep kene iki kok meng ngono naskahku iki nggon limbukane ndi ya? Iya. Aduh. Wis pokoke nderek ndedonga. Mugi-mugi Dusun Kalipakel mriki sangsaya maju. Saya guyub rukun mat sinamadan daya dinayan. Iya. Amin. Ya kanang ya bengi iki barang ape dikancani bintang tamu. Bintang tamune sapa? Bintang tamune ya biasane karo Denok. Karo denokku. Denokku sing imu dhewe. Denok Tatin. Iya, karo sapa? Karo Mbah Lowor. Saking Gunung Kidul. Iya. Lagi pisan iki. Iya. Nek karo Denok Tatin wis bola-bali. Iya. Karo Mbah Klor lagi pisan iki. Nembes pindah menika ketemu. Iya. Karo ngunggahke bintang tamu dinggo ngewangi awake dhewe. Heeh. Ngunggahke Denok Tatin karo Mbah Klowor. Iya. Disepoti Ya disepoti lho. Nyuwun sepote kanca-kanca.
Ayo gek metu. Sek ora metu-metu. Bu jare diampet man. Wis anake wis metu mau. Iki kok. Nek panitiane iki ra ono liyane iki apa piye ngono lho, Jan. Masa cantike kaya ngene kok diworke karo. Wah, aku goleke keyae kuwi entek sapi 5 tak kandhani. Lah ngapa? Ben piye? Wow. Asik kok kae. Mbok kan. Nggih, Mas. Arep ora rupa sing penting alate genep. Mas Gading sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Mbak Sugeng Tati. dalu, Mbak Tani. Nggih, sugeng dalu, Mbah. Mbah Klowor, wah. Pripun Mas Gading pandangan pertama dengan Mbah Klowor? Nah, nitih napa po Mbah mriki, Mbah? Enggak, kapal. Nun Kapal. Ngono Aku nek aki ketemu pisan iki karo Mas Gading. Ngapa? Jan persis nom-nom aku mbiyen. Waduh. Nggih, ora percaya. Kayak sing mesti maido kae wahyu kae mesti. Ora percaya, Mas. Nom-nom aku biyen persis karo Mas Gading. Ora. Biyen nem-nemane kaya Mas Gading. Iya. Lah saiki basan tua kok bobrok. Hah? Lah iya wis tak omongke ning ndi-ndi mergo ketiban kertek situ gintung kae biyen lho. Kok iso? Lah iya aku nang isore kok bruk. Ya dadi remuk ngene. Dadi kaya ngene iki. Ya saiki alam-alaman karo Mas Gading apa karo masyarakat Kali Pakel kene? Nggih, saderengipun kula ngaturaken kula nuwun wonten ngersanipun Bapak Penewu, Bapak Lurah, saprangkatipun Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW sedaya warga masyarakat wonten ing kapal pakem mriki. Piye ta? Kali Pakel. Kali Pakel. Kali Kali pakem Pakel. Pakel mriki. Nggih. Pakel ora fakel, Pakel. Lah ya Kali Pakel. Pa. Kali Pakel. Pa ora fa. Wah. Fa. Wah. T P A. Nggih, A. ngagem P mboten F. Ayo. Ngagem P Kali Pakel. Kali niku wau pun persis. Nggih, niki nderek ndedonga kagem masyarakat wonten Kali Pakel sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Amin. Lancar rezekine. Amin. Amin. Tansah guyub rukun wargane. Amin. Ayem Amin. toto titit tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Wah, ketara rukun tenan Piyayi. Pakelku rasa diwaca, rasa ditakunis oleh do jumeneng ki wis ketara nek rukun. Ketarane piye ta? Piye Piyayi semene kowe madhep rene kabeh, madhep ngidul kabeh. Nek ketara rukun. Rukun ayo, mergane arep delok iki. Ketinggal mboten Pak Bu? Rada ketinggal napa mboten? Badhe mirsani congor kula. Muga-muga ana sing sengit aku. Lah ngapa? Gemen ketularan merongos. Ya aja sinten sing anu nembe ngandhut utawi meteng mangkebuk wetenge ping 3 Nah. Bu amit-amit jabang bayi aja tiru. Lah ning nek sing ngelus dedek kula mboten mandi. Muga-muga nek wonten sing ngandhet batin kula mjing lair coer iso lambene ngono ki kula nek mboten enten ora kepaten obor. Duwe keturunan yang Kali Pakel. Pakel ya. Masa keturunan selonjor untune ngono ki. Wah. Padha kowe selonjor untune. Lah apa? Iki ming pasangan. Lah sih sing asli. Ning asli luwih dawa. Ya ampun ya wis anane iki ya gelem ra gelem karo jenengan ya Mbah ya. Mas Gading ketutupan anu cagak. Heeh, ketutupan cagak, Radi maju Mbah. Rodok maju dalange arep delok jenengan. Wah, ara tak dang-dangi dane. Wah, ngan Dedek. Sikok. Dedek salim dulu sama Manu. Mau. Ded, Ayo dong. Dedek salaman dulu Sama kamu, ayo. Ayo toh. Ya aku apamu? Aku apamu? Mana tahu?
Ora nek karo iki ya dedel duel tenan iki ya. Nggih. Mas Gading salaman Nggih. dulu, selamat malam. Selamat malam. Nggih, Mbak Agnes. Nggih, Mbak Auriza, Mbak Wah. Endah liyane mau wis salaman. Oh, Mbak Kenes, Mbak Ida, Mbak Rinda. Sopo? Mbak Agnes. Mbak Agnes, Rida, Winda. Tukiem. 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 Iki Paimo. Sugeng dalu, Mas. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Dimatke Mas Gading. Asik. Jarene kaya nom-noman biyen. Kono ya tekek, nek ku tak tekekke kok ora luwes sih. Apa to? Ah tekekke sedeng bidhi. Dekek to. Kok tekek? Tekek. Dekek. Dekek. Nek nggonku kuwi dekek. Tek apa? Tekek. Dialekku dhewe tekek. Tekek apa tekek? Pipine atek tekek to. Dialekku dhewe-dhewe. Oh ngono. Padane nek nggonku nek enak kuwi gucit. Heh? Gucit. Gucik. Nek enak banget eto. Eco. Eto. Eto yo. Wah, enak le nyambel buah gucit. Dene atau eto. Mah ngono kuwi. Dialek di dhewe. Dialek dhewe berarti iki mau Mas Gading apa jenenge? Tekek. Dekek. Oke. Mas Gading. Niki langsung nembang wae Mas Gading. Aku ora omong-omongan ro iki kok suwe-suwe wedi aku. Niki enten pamundutan lagu mboten. Kok guyang-guyu to kowe dalange. Aja kose kok. Lah. Seneng kowe nek aku entuk kok ngene iki. Heeh. Kok aja ngeget-get. Aku ki ngibapot bengi ki iso ketemu Mbak Patin. Sop. Tatin. Wah, pokoke nek nggonku keteluke anu Mbak Patin. Fatin, Tatin. Wah, Pak. Gelem yo Fatin, ra gelem Fatin. Ora. Kajok kabeh-kabeh tok lapincesmu. Wow, kelawar ngecas. Iki duces. Apa? Air keluar berlahan-lahan. Jenenge ya ces. Obat rumat iki. Kok suwe-suwe awas lho, sinden-sinden waspada ya. Nanti nek kena encesnya. Sinden kepiye lak kene iki garwane tak gudri dek ben mutung. Lah kene terus oleh luluh karo aku, netemu apa Mas? Selasa wage tak santet. Ono judeg wo yo sak karepmu. Dililake. Kaya ngono kok arep dadi. Menapa Mas Gading wonten pamundutan lagu? Wah mang neng kembawan niku. Ding, aku tak ketemu karo Mbak Patin. Tatin karepmu sak uni-unimu. Wah. Orang ra iso muni Tatin ya, Fatin. Ana penyanyi kok kaya ngono. Campur sari mangkat, limbukan mangkat, sinden mangkat. Mas Gading. Nun, ana pamundutan napa? Oh, dereng. Derek wonten niku aku weruh 50.000 kuwi. Kene tak wacane. Waduh. Nah. Oh, siap. Ana sinden kondang ya ana 50.000 bejan malih. Oh, pirang-pirang Hop, stop. Mandek. Kene apa doae weruh duit arep moro. Aku gak salaman karo anu Mas Gading kok. Oh. Saiki susunan panitia bersih dusun. Metames. Pelindung Bapak Jayusman, Bapak. Sapa pelindunge kamu? Ampun dine spasi. Lah nek itu kecoa untu lah ya. Aku kur takon sapa pelindunge. Pelindung. Lah ya Bapak Jayusman. Bapak Doni Muntohar. Terus ketua 1 Bapak Sari Mulyo, Bapak Suwardi. Sri Mulyo. Sakarepmu, suwe-suwe aku darah tinggi iki nah. Bendahara Bapak Yudianto kalian Pak Sukahno. Sekretaris Bapak Jumalip. Pak Jumari. Jumalip. Ini Bapak Sukamto. Nyuwun fragmen ketoprak Bandung Bondowoso Tatin. Bapak panitia liyane aku ora
sah karo klowor. Kelakon kenyul. Rakete. Ya. Iki nek nganti ora dipinangkani, oh titeneno, ora iso mulih. Umpama mulih ya ora nggawa sirah. Kepiye lho marak raup? Panitia lho. Pramen ketoprak Bandung Bondowoso Tatin karo klowor. Iki wis ana duit 200.000 Mbah Klowor. Dipinangkani po saiki po mengko. Matur nuwun bapak-bapak panitia. Pokoke kula yakin anggenipun ngeten iki, kula pun saged ya ngalah kaya katen iki. Pun mboten sah mawi amplop kalih kula. Tenang. Ya Mas. Weh, Mbak Fatin. Ayo, pokoke niate aku karo gandeng karo Mbak Fatin. Aja do kepengin, sapa kepengin luwung mulih ndak stres. Pak panitia tambahi 2 yuta iki kita soalnya nek karo iki engko bakal doak-doak iki. Pokoke nek Pak panitia balik tenan omah tak obong. Niki dipun pinangkani sakniki napa mengke? Sakniki langsung ketoprakan. Kok sapa ta sing usul sesuk ngono kan. Ha mateni aku. Mas Gading arep saiki apa mengko sik Mas Gading? Pon satu lagu dulu. Nyuwune napa? Nyuwune napa? Odang kuning. Gubuk asmara. Ya. Nuwun sewu. Gubuk asmara niku tak niki diganti tembung sing mentereng. Hotel Krusek. Ya tembunge kan mentereng nek gubuk asmara kuwi Jawa banget. Ya jeneng judule kuwi kok ya. Oh, Gubuk asmara remien nggih. Nggih, ngagem bawa. Ngolah iya. Nah. Iki siji Pak Warjudi kok ketemu lorone kaya ngene. Ya sakanane ya Pak. Apa aku iki ketara geble-geble ngono apa? Apa? Apa aku iki ketara geble-geble? Apa GB iki? Janda bodoh banget nih. Geble-geble kurang ngerti lambe dawa kene nggonku le jenenge lambe geble-geble. Oh nek ngene aku domble kok. Oh. Nek kene ndower. Iya. Nggih. Ya. Nyingkar nyingkur. Dibasake Indonesia, Mbah. Nen, Bawane niki dibasake Indonesia. anu aku ki mbiyen guru bahasa Indonesia ning tak neke muridku kabeh Mas dadi ilang aku. Ten mriki. Oh nek mriko mboten ketok. Wiwi. Sing kon rene ki aku. Aku ki ya bojomu kok. Aku penjaga gawang. Dadi bojoku kok anak-anak luwak apa piye iki? Wah, aja goblok. Besok anake diokae sing elek dipites sing apik dingu. Kok kaya anak apa? Wah, patil sisan ngarani kaya lele. Kaya ya iya. Aku nyingkar nyingkur mulainya ningkar-ningkur. paling sem apa wah napa oh sing arep kon linggeng awas aja nganti nutupi sing mburi Heeh, wah. Saiki kesempatan paling sem yen ke mutan lelah
tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Bawane sampun langsung nggih. Nggih. Nggih, sampun menika gubuk asmara. Asmara. Nggih. Hotel Kusek. Mbok bilih wonten pamundutan apa Mas Gading? Nggih niki enten saking wah angkringan Pak Leo hadir. Nggih, matur mbah nuwun. Kalau ada waktu akan bersumbang lagu Perawan Kalimantan atau Lintang Asmara. Ya, oke. Nggih, niki sampun korek pirang-pirang karo long size. Niki ora long size. Wah, kerbau. Wah. Niki anten melih Pak Dalang nyuwun langgam rengu ingkang nembang Mbak Ayu saking kula Pak Toto Purworejo. Nuwun nggih niki enten melih. Saking warung Mbok Nah. Nyuwun donga pangestu mugi-mugi sedaya keluarga diparingi sehat jasmani dan rohani. Amin. Amin nggih. Mas Niki Gading. ngen HP enten. Oh nggih. Nyuwun lali janjine Mbak Agnes sama Mbak Orisa saking Mbah Uti sampun transfer 200.000. Oh Mbah Uti. Dari Mbah Uti. Nggih, lho niki enten melih. Apa? Dari Mbak Linda Singapura request bajing loncat sinden Mbak Ayu Purwalestari. Oh nggih, siap. Mengki pokoke setunggal dipun Nggih. pinangkani. Pinangkani. Nggih. Iki aku ki jane arep pojok rene porono ning kok kamerane nang kono nek nang kono kene ra ketok. Dadi apike nanti, Mbah. Apa ning kene iki bae lho. Ning endi? Weh, Mas aku ya arep munggah nang Ayo nyamburi wae golek sing selo. Lah ning kene do diwaske. Iki mergane iki nganu apa jenenge penonton iki ben do weruh awak dhewe ngono lho. Posisine iki rono rene. Aku ki nek menghadap kamera ke isin tenan lho. Apa? Ah baguse kaya ngene kok nggon kamera ke bentuke munyuk. Sedih aku. Jenenge kamerane ngapusi. Iso kamerane tak dual pokoke sesuk. Kok isa-isane nyalahke kamera. Nang kene. Enggak Mbak Cange. Nggih, menika napa malih, Mas? Iki kok kaya Mas, bapake ampun gantung lho, Pak. Kocok. Dadi napa, Pak? Oh nggih. Bapak tenang, jangan kesusu ya. Pun boten napa-napa sesuk saking boten lerep sabar. delok Mbah Klower apa iki? Keluarga Surono Malang, Jawa Timur, yen ing Tawang ana lintang. Oh nggih. Nggih. Sampun nyawer Rp200.000 nggih, monggo. matur nuwun. Nggih. Minangkani niki wae nggih. Apa jenenge fragmene ya, Mbah? Ben gek lunas engko agi mbak-mbak sinden dipun unggahke saiki fragmene. Disiarke sik ora? Nuwun para pamirsa. Niki bengi niki ketoprakan etok-etoke. Etok-etoke. Iya. Ya. Dadi sapa? Kanthi lampan pangapunten niki ajengan. Bandung, Bondowoso. Roro Kanthi Jonggrang. lampan Roro Dronggang. Sugeng dalu, sugeng sare. Mangke. Malah sare piye? Oh, sugeng mreksani.
tak rewangi ngalang bawah. Medun jurang munggah gunung, mung goleki nging-nging iki apa? Menik Satrit badhe tumuju dhateng Baya. Halo, aku kenandi. Piye mau diteruske? Hah. Jebul kowe ning kene to, Junggrang? Ana swara tanpa rupa. Kok aku kaya krungu suarane entut. Aku ki ya wong aja tak anggap demit, Junggrang. Iki jebulane ana menungsa ta? Lho, aku ki ndambung. Apa? Ndambung Dabawoso. Nek Bandung dong Bandambung. Tak wale. Bandung. Iya, Junggrang. Iki ta sing jenenge Bandung. Ya iyalah, Grang. Kok sik lho. Bandung iki kudune gagah gede dhuwur kok iki. Bandung kok kaya tekek. Hah, Junggrang. Kok malah kaya leak iki. Ora kepiye to gede dhuwure kok. Oh, Yo. terus piye? Junggrang. Dina iki aku wis prasetya jagat sak isine. Yen ora kelakon dadi garwamu, Junggrang, aku bakal nganyo tuwuh. Aku bakal Maksudnya? Ngapa? ngalu. Arep dadi babi. Oh, ngene iki tegese tong lho. Bandung, Hah? ora bisa. Kowe kuwi wis mateni sedulurku kabeh kok kowe arep dadi seneng karo aku. Maksud lah. Loh. Sedulurmu mati wingi urip. Maksudnya piye ta iki? Aku mung tresna karo kowe, Grang. Tresno ya kena. Wis prasetya, Junggrang. Aku nek ora dadi garwamu, aku ora bakal nyaketi suwijining wanita. Ya, Grang. Kok sik to Bandung? Jenenge tresno kuwi ora kena dipeksa. Aku ora tresno karo sliraimu. Wah, seliramu. Aku ora tresno karo sliramu. Wah, ora apa-apa. Ning nek kowe gelem tak peksa, malah ketarane rokok ya rada temonjo. Kok sik to? Engko sik saiki ben ora usah suwe-suwe. Sik to Bandung? Jenenge wong wedok ireng, ora usah temak-temak. Mundur. Aku ora iso atret aku, ora maju terus. Sik to, aku ki mung ya ora tresna karo sliramu kok ya nyedak-nyedak ki piye to? Aku seneng kok kowe ora. Loh, senengi ya kowe seneng ora apa-apa ning aku ora iso seneng karo kowe. Separo seneng. Ana tetembangan nek sindenke. Awiteng tresna jalaran sakaku. Elina. Ngono kae lho. Nah, kowe anggere wis tresna karo aku gek kulino, gek tresna. Ya enggak ngene. Kok sik to? Kok malah Bandung aku ora bisa seneng karo kowe. Kowe iki wis mateni karo keluargaku sak kabehe kok aku arep dadi bojomu iki maksude? Hah? Milih wong wedok liyane aku. Aku nek ora kowe ora. Arep ngapa kowe metenteng? Darani kowe tok apa sing iso metenteng? Iki ngapa? Ngapa mendelik? Iki merbawa ora. Merbawa kae kudu ngono kuwi mendelik terus. Iki aku nesu lho. Nesu juk ngapa? Aku ra wedi. Hah? Aku ra wedi. Rara. Bandunge Dian. Junggrang. Aku. Kok Bandung kok sik-sigan kukur-kukur. Lah ngukur dedekku dhewe. Ya ki. Kok gak. Lah tok loke. Ayo kukur. Kok sik to? Gelem ngukur ora? Ono ndakmu tak kukur. Aku taras ana
Jane Jonggrang ki wedi karo Bandung. Lah iki malah marai guyu lho kowe iki. Kok ora isen to? Jenenge Bandung kok le pecicilan. Lah tenan ndek moto apa mencicil? Ora lho maksudnya kok le apa to nek jenenge ngono-ngono ki ya-yaan apa pecicilan apa ngapa? Wis sakamu yo penonongan yo karepmu. Sing penting lah kaya gon ngene iki. Kek kepiye? Mah, enggak mau. No. No ki apa? Nona, nek nona. No ki wegah emoh, enggak mau. Bahasa Inggris. I love you. Apa kuwi? Apa? Wah, bahasa Inggris. Apa? Piye? Bahasa Inggris. Piye? I love you. I love you ki apa artine? It is beautiful. It is beautiful. Ngerti artinya ora? Apa? Ora ngerti ta? Apa? Aku ora ngerti kok ora ngerti. It apa mau? Wah, wes ora aja ngomong kayak it ning kene iki. Ideologi. Bandung kowe mbok sumingkira wae lho resah nang kene golek awang wedok. Apa ki? Liyane aku. Iki ana wong wedok. Akeh ana Mbak Ayu barang ning iki ning kene nunggoni ora gelem minggat-minggat. Oh, tak kira kowe sing ngawasi sing wedok. Maksudnya piye kowe? Maksud lo. Ahae. Maraku laden. Ayen ora kelakon luwung mati. Isa nyenggol pojokane jarik rasane klenur. Piye ngapa? Jarikmu kok rasane gendut klenur. Kowe lagi jarek. Hah? Lagi jarek urung liya-liyane. Liya-liyane oleh apa tak nul? Ya ora oleh. Iki sing sesuk bakal nganu ya sing calon bojoku. Kowe sapa? Lho, lah aku ya calon bojomu to. Alah prek. Hah? Calon bojoku kok kaya ngene sing wis mateni keluargaku kabeh. Lah mergane keluargamu gelem tak pateni. Nek men ora gelem ora mati. Keluargamu ku tak kon mateni aku. Iki piye to jane iki? Ning malah keluargamu tak pateni. Kok ya gelem? Loh, jenenge kowe iki rak ya peperangan to? Lah kene iki ngerti nek perang. Perang kok ora isane mati urip ngono. Mulane kowe iki mateni keluargaku, kok njok kowe arep dadi bojoku? Lho. Lho piye? Lah rak ora bener to? Piye? Gak kok aku sing urip kowe. Nguripke sapa? Lho, nek kelakon dadi bojomu aja semelang. Aku tak nguripke. Nguripke apa? Nguripke pokoke gak jenggelek. Urip meneh. Jenggelek wong ya. Teresan aku su ndolwi ayati. Malang nyangkal buto aku kleru tak kira jonggrang kae dibentur gedang semene gedene. Tegel-tegele. Yalah. Ngapa kuwi? Kok
soalnya mau gawa dadak diatong-atongke. Iki soalnya aku ki tanganku lagi kumat sengklai. Terus? Iki ki arep tak eman-eman panganan kok dinehke nggo mbalang aku. Kuwi lho sing sinden kulon dhewe. Mbak Agnes. Oke ini ambekan wis Senin Kemis kok arep main-main karo aku. Gedang kok kaya mangan. Panas banget. Pak, gedang kok panas ki? Lah Pak, pikirannya sing panas. Jograng. Ngapa? Ngapa mendelik? Guyon aku. Apa? Wani kowe karo aku, Engko sik to. Wani. Weh, engko sik to. Wah, Engko sik ning Gang. piye arep ngomong apa kowe? Anu iki jam piro aja aja. Jam piro arep ngopo kowe? Ora ngapa-ngapa. Kok wani-wani nek demak. Adek yo melu nglirik kowe. Open. Terus ke? Le nembang. Ning aku akhire tok ladeni kowe gelem aku. Wegah. Kowe apa? Wegah. Ora gelem? Ra. Kowe gelem ora? Kowe yo ora? Kowe? Piye yuk keras? Tua yo. Tak gelem mantap Pak Konggres. Balong aja nur sau po mo Satyanono Bronto